sayyidul bari ma'adum mu'minah wattaqullaha alladzi ilayhi tuhsharun. Ja'alan wahul ka'bal baital haram qiyamatin nasi wa syahrul haram wal hadiya wal qala'id. Dzalika ta'lamu anna Allaha ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa anna Allaha bi kulli syai'in 'alim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhillah dan halalna lakum maring sira kabeh. Ayuhan nasu eleng-eleng manusia. Halalan kuntum au muhrimin. Halalan tingkae kowe lagi halal. Jadi halal ditemukan dhewe boten sedang ihram. Halalan tingkae kowe lagi halal. Maksudnya boten ihram. Kuntum ya sira kabeh. Kuntum anani sira kabeh au muhrimin utawa halal lagi ihram sira kabeh. Halalan iku halal tingkah boten ihram kuntum ana sira kabeh au muhrimin utawa lagi ihram. Apa sing halal sayyidul bahri, apa buruan laut. Kewan-kewan laut itu halal kabeh, baik saat kita ihram maupun tidak. Antak kunia pamangan sira kabeh ing sayyidul bahri. Wa huwa tawi sayyidul bahri. Batas kewan bahriyah. Iku maiku kewan layak isu kang ora urip apa mah. Ila fihi kecuali ing dalam bahar. Kata mati kaya dene iwak. Bihilafima halin berbeda ni perkara ya isu kang urip apa mah urip di ing dalam bahar tapi abil bari lan urip ning gone daratan syarotan kok dene syarotan semanane kepiting ana sing manane kepiting berarti kepiting haram mergo iki digawe contoh maya isu fil bahri wa fil napa ini kalau terangkan secara fikih. Menurut sing mujma' alaih itu kan semua yang ada di laut mafil bahri itu halal semua. Termasuk yang dohiri berbentuk anjing, kados anjing laut, nopo kuda laut, semua yang fil bahri nopo halal. Meskipun cara lahir bentuknya nopo anjing. Tapi cara mazhab sebagian mazhab darani boten yang punya padanan bentuk haram, kados anjing nggih haram. Bahar, kalau terang kita. Bahar itu air, jadi bahriyah artinya masyah, jadi tidak harus menunjuk laut, tidak harus menunjuk laut. Jadi istilah bahar dalam Quran itu tidak harus menunjuk laut, bisa sungai. Sebab itu cerita-cerita Nabi Musa tengene Quran gitu. It awhayna ila ummika ma yuha alif fi fitabuti faktihi fil yamni. Jadi fil yamni dia apa? Sungai. Terus kemudian wonten mazhab sing mafil bahri halal. Sekarang maya isu fihi wa fil bahri. Bisa hidup di darat, bisa hidup di laut. Contohnya kasarotan. Wonten semanane kepiting. Resiko semanane kepiting berarti kepiting seperti contoh termasuk kewan sing napa? Haram. Sing halal kepiting semanane kasarotan boten kepiting. Pokoknya ora kepiting. Kalau kepiting enak. Ya repot lah. Kulo nu menangi kiai-kiai tepo sing ngaramno iwak lele, mergo dianggap ning darat kuat. Paham nggih? Iwak napa? Kulo di konsep A. Niku mangan lele ra gelem, mergo dhek narifi kewan halal sing ana kulite. Si A. Lele ra alus ra kulite. Dadi dhek mau mangan napa? Lele, mergo ora ono sisi. Iku macam itu mazhab itu aneh-aneh. Menyangkut makulat yang bisa dimakan itu mazhab itu bukan. Yang jelas paling ketat itu Syafi'iyah. Terus Hanafi Maliki itu ringan. Hanafi Syafi'iyah itu berat, kadal haram. Terus barang-barang tinggi Cina gitu haram. Nah Maliki yang boten, khasarat mulai cacing sampai kadal sampai pokoknya gak bendir. Ini gua halal. Jadi luwih napa? Luwih gampang. Wa ta'amu hulam halal apa mangan sayyidul bahri. Ma yakdibuhu maitan, ma tekse perkara yakdibu ingkang melimpar apa bakar ing ma maitan halal wis mati. Mata allakum malisayara. Mataan halal dadi bahan utawa halal dadi bekal.
tampian tegese dadi nyeneng nolak kemarin sira kabeh tak kulo naku kamangan sira kabeh ing tuan. Wali sayyarah lan kedhe wong sing perjalanan. Ayu musafirin ati wong sing lunga kabeh ing sira kabeh. Ya tajawadu naku tegese ngalap bekal kok musafirin kuring lakwa. Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum hurum. Wa hurrima latin haramna alaikum ing atase sira kabeh apa saydul barri apa buruan darat. Bahwa saydul barri kuma perkara ya isu kang urip apa mati ing dalam barri darat minal wahdi saking kewan sing liat al-makuli kang sing pangan. Antasidu yen temburu sira kabeh ing al-wahdi makhluk. Ma dumtum hurum. Ma dumtum selagi ana sira kabeh huruman iku sedang ihram. Iku nak wong sing ihram berburu. Nah sakniki wong ihram tengok-tengok diburuk. Kaya wong Yahudi. Oh ya, hukum kena diakal-akal. Ana wonten kiai sing tengah-tengah politik. Singkatane pekeh kena juga. Iku anak sing berburu sedang ihram, aku marung. Wong liya sing berburu aku marung karek mangan. Saiki piye Mas? Kalau sodau halal. Di manuk doro wong ihram haram berburu mangan manuk doro. Jadi nyekel manuk doro pas teng ihram mboten angsal. Saiki wong sing buru tukang warung terus disajekno ning warung. Kalau sodau mung lamun berburu ing saydul barri, sapa halal wong halal. Orang-orang yang sedang tidak ihram sing dipun. Salih mukrimi mongko menang ke sing ihram akluhu te mangan masuk dawu napa? Halal. Asal berburu sendiri. Sama kalau tidak perkara varianat kan jelas nurung mampu asal nabi sunnah. Fatta tuwa. Lawan biya sira kabeh Allah yang Allah Allah dikang ilahi kang maring Allah tusaruna den ing sira kabeh. Utawa den kitab sira kabeh. Wattaqulan biya sira kabeh Allah yang Allah Allah dikang ilahi kang maring Allah. Ilahi kang maring Allah tusaruna den ing sira kabeh. Ja'ala Allahul Ka'batal Baitul Haram. Ja'ala gawe sapa Allah al-Ka'bata ing Ka'bah. Digawe al-Baitul Haram utawa sampean gawe badal al-Baitul Haram tegese omah sing terhormat ayo muharramat tegese sing dihormati digawe kiaman linnas hale dadi petengeran atau hale dadi pondasi linnasi ke manusia yaku mukang dadi jumeneng di sebab ikilah niki wae al-muharram atau al-Baitul Haram apa urusan agamane anak bil haji lan haji ilahi maring al baitul haram wa dunya lan dadi pondasi utawa dadi tertib apa urusan dunyane wong akeh bi amni jahili lawan jaminan amane wong sing mlebu al baitul haram oke wa agami ta'arudi lan ora nyinggung-nyinggung lagu maring al baitul haram wajib ye samaroten niku lan akiye utawa terimpore pira-pira buah-buahan. Samaro iku lisain buahane saben-saben perkara ilahi maring al-baitul haram. Wa fi qira'atin nanti ing dalam qira'ah kiaman. Jadi ora kiaman dinas tapi kiaman bila alifin kelan sampo alif. Masdaru koma jadi masdari koma ghairu alif kang ora kasine ilang. Wa syahrul haram lan Allah gawe ing wulan sing haram. Bima akal ajuril hurum kelawan makna ulang-ulang sing dihormati. Rupane Zulqa'dah wa Dzulhijjah wal Muharram wa Rajab. Qiyaman lahum bi amri. Qiyaman hale dadi pondasi ketertiban. Dadi maknane qiyam lahum kedhe wong akeh bi amri ing lan amane wong akeh minal kita disanging perang fiha ing dalem asyuril hurum. Wal hadiah wal qalail lan Allah gawe ing hadiah. Ini kewan-kewan sing disembelih saat mulia al-Baitul Haram. Wal qala idalan kewan-kewan sing dituntun maksudnya sing kangge hadiah kiaman nanti. Karena dadi pondasi dadi tetengeran lagu badhe akeh di amni sahibi. Kelawan keamanane wong sing duwe al-hadiah wal qala. Minat ta'arudi saking nyinggung-nyinggung utawa saking ganggu lagu maring sahibi. Zalika ta'ala. Zalikal ka'alil madkur. Zalikal te mengkono-mengkono gawe tanah haram sebagai kiaman dinas. Ail ka'alil madkur. Tegese gawe sing disebut. Iku li ta'lamu supaya ngerti sira kabeh ana wa hada sing Allah. Iku ya alamu kersa sapa Allah mak perkara sama wati kang dalam pira-pira langit. Wa malan perkara bil arti kang dalam bumi. Wa anna wa hada kulli syai'in.
Wa anna wa halan sak temne Allah iku bisa iklan saben-saben perkara iku alimun dadi. Ya kalau terangno menyangkut Ka'bah. Ini istilah sing asli saking Quran ya, nerangno Ka'bah sing orisinil, satu penjelasan yang asli saking Quran. Istilah pangeran Ka'bah itu dibikin Allah, itu qiyaman linnas. Satu pondasi untuk urusan agama. Ini sing jelas secara Islam sudah menapa? Kiblat. Kemudian Allah juga bikin Asharul Haram. Di zaman jahiliyah itu meskipun orangnya kanibal, orangnya liar, perang ada aturan. Ini pun harus tidak di Syahrul Haram. Jadi menghindari perang Dzulhijjah, Dzulqa'dah, Muharram, kalian apa? Terus wal hadya wal qalaid. Kemudian juga ada tradisi-tradisi semacam cara Jawa ini pasti sedekah bumi. Jadi satu tradisi napa semacam penyembahan napa ini kangge napa jenenge sesaji kangge al-Qiblah. Itu tradisi zaman India. Kemudian setelah Islam ditetapkan dengan modifikasi dari kali ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Terus kalau bolak-balik itu. Jadi Ka'bah itu satu tempat suci, satu tempat sakral yang diyakini itu didirikan Nabi Ibrahim. Di rata-rata kitab berani Ka'bah itu ada semenjak langit bumi diciptakan. Sebab itu Quran itu tidak mengatakan Ibrahim bikin Ka'bah, tapi Islam wa id yarfa'u Ibrahim wa jadi pondasi-pondasi Ka'bah sudah ada. Kemudian sekian ratus tahun tertutup, Nabi Ibrahim bertugas mengangkat lagi. Paham ya? Hanya mengangkat lagi. Jadi cara yang ahli-ahli nanti itu mau Nabi Ibrahim mau menemukan ulang. Terus kemudian pondasi ini diangkat. Wa id yarfa'u Ibrahim wa sampai sakrali Ka'bah kemudian terjadi kecelakaan besar-besaran. Dulu wong itu nak nyembah patung atau nyembah berhala, nak gak ditambah pinggir Ka'bah gak marah. Bolak-balik kula matur barang nak sakral tenan, malah rata-rata kecelakaan. Mana kula bolak-balik ngaji sifatnya Nabi Muhammad yang harus diulang-ulang adalah al-arat al-basariyah, sisi kemanusiaan. Karena barang nak terlalu sakral mesti itu kecelakaan. Saat Ka'bah dianggap begitu sakral, wong-wong ku gawe berhala nak gawe patung nak ra pinggir Ka'bah gak mau. Sebab itu dalam semua tarikh diterangkan ketika Nabi Fatu Mekah, itu pertama Nabi kesel ngilangi patung-patung di seputar Ka'bah. Mergo wong kafir sanggen nyakral Ka'bah tapi bentuke dengan cara ndak kok patung ning pinggire Ka'bah. Iku bukti wong kafir lah yang hormati Ka'bah. Tapi caranya hormati ngoten. Kiswah jadi jimat. Watu-watu kudu ning pinggir Ka'bah. Sebab itu Quran nerangno Ka'bah tak gawe iku dari kali ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa fil ardi. Iku mau menyangkut iling-ilingan. Nak keputusane Allah ya keputusan. Yaiku Ka'bah sing trimo watu, trimo makhluk saiki digawe kiblat. Tapi sebatas iling-ilingan iku keputusane Allah. Nak Ka'bah itu biasa aja terima waktu. Sebab itu Ka'bah berkali-kali ditunjukkan pada manusia. Nak Ka'bah terima waktu. Ini zaman Nabi umur 36 tahun kena banjir kelintir, dirubah. Paham ya? Ketika rubah, wong geger caranya nggak kok hajar asfalt. Akhirnya terus terkenal Nabi diuji sebagai alamin. Gara-gara Ka'bah tahu kena banjir, hajar asfalt kelintir. Terus terjadi konflik. Sopo paling berhak nggak kok hajar. Terus Nabi kita bicara. Intinya Ka'bah sebagai makhluk nanti kelintir banjir, Hajar Aswad nanti kelintir. Karena memang Allah punya kepentingan bahwa yang makhluk tetap makhluk. Ini penting kalau terangkan. Mergo tani ini pun salah kaprah itu tadi. Ketika sesuatu yang sakral, terus Allah itu diikat oleh yang sakral itu mau. Zaman dulu orang marah arah di pinggir Ka'bah, gak marah arah di pinggir mu. Apa orang yang hidup apa orang yang yuk. Itu penting loh. Sebab itu sirine Quran ketika wong Yahudi nyoal Nabi itu pernah madhep Baitul Maqdis 16 bulan Nabi sholat madhep Baitul Maqdis. Ini itu mriku wonten Sokro, satu batu sing diyakini riyen sebagai pijakan para nabi saat Mi'raj. Ketika pindah tenggene Ka'bah wong Yahudi nyatu, saya ku subhanallah nadi ma wallahum an qiblatihim allati kanu.
Iku jawabane Allah ora bela Ka'bah. Kena apa wong Islam saiki kok ora madhep Baitul Maqdis, kok saiki madhep Ka'bah? Iku Allah jawab ora bela Ka'bah. Jawabe Allah qul lillahil masyriqu wal cek wae tangke kula niku urusane Allah. Sebagian ayat terang ekstrim fae nama tuwalu fasama wajhu. Kowe cek madhep di wae. Iku ujung-ujungnya ketemu Allah. Sebab itu Ka'bah maupun Baitul Maqdis itu benar-benar fisik yang tidak mengikat. Ya hanya ada aturan kalau sholat menghadap Ka'bah selesai. Tapi kita tidak akan pernah sujud pada Ka'bah. Tetap sujud ninggani lillahi rabbil alamin. Sebab itu nengene Quran nerangno dzalika ta'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Mergo Ka'bah itu juga hurrimat jahiliyah kan. Iki sing perlu sampeyan eling. Bedane wong Islam dan wong jahiliyah dari segi mulia Ka'bah itu sama. Orang jahiliyah juga sangat menghormati Ka'bah. Sampai Abraha menyerang Mekah, dia mergo kepintut, kepindah Ka'bah dipindah ke kerajaan Abraha. Iwak saking dihormati saking seneng. Ya sing bedane iku mau wong Islam ketika roh Ka'bah iku eling, nah iku aturane Allah. Iku dita'lamu annahu ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ardh. Jadi gampangane cara bahasa kasarane dengan melihat Ka'bah kowe eling Allah. Ora kok Ka'bah sebagai paham ya? Ini penting kalau terangkan. Meskipun kata sesuatu yang sakral itu terus mengikat Allah. Misalnya Allah itu agak nih Mekah kemarin, agak nih Medina loh, kemarin narani itu maksud betul loh. Ini pun salah kata. Tetap keputusan Al-Quran yang tertinggi. Ini kulillahil masyriqu wal maghrib. Bagian ayat terang Pak nama walu fasamma nopo perjugo. Paham? Itu masalah-masalah yang kita itu beda di zaman jahiliyah. Tiang terjebak ngoten iki. Akhirnya zaman kali Joko sakral panggil toko semua mau berburu. Ka'bah sakral kiswah Ka'bah didideng dilelang anggere wong ber. Kejimat itu paling mandi ning kain tahu digungkus napa? Ka'bah. Wis repot. Wong terus berburu tekene Nabi Musa. Sambil kiai ngeklaim ditekene Nabi. Kula mau kayak tekene Nabi Musa mboten purun. Karena tidak ada hebatnya, mesti hebat Nabi Musa, kok betul tekan. Ya itu tadi, Allah itu punya sunnah. Cara guru kula, cara ulama-ulama dulu. Allah itu sesuatu yang sakral. Ya sudah lazim kalau bikin sunnah itu ada yang fisik, ada yang khawatir. Misalnya Nabi Musa gada teket. Sing jarene wonten cerita kanca kula sing gadah niki buntet Gus, ora dilarani kiai iki. Tapi jelas tekanan Nabi Musa itu tekan sing biasa-biasa mawon. Mboten hebat. Ya sing hebat kok ketika Nabi Musa itu untuk instruksi ke pangeran itu mau. Nabi Musa pas ditawahi pangeran wa ma tilka biyaminika ya Musa. Seneng tangan-tangan apa Musa? Tapi Musa ke standar kala dia asoya, iki tekan muda. Atawak tau alaiha wa alusubiya ala wa nami waliya biha ma'arifun apa? Dia tekan Gusti, dia nunuk-nunuk. Ana nek dia aman wedhus. Wa alusubiya ala wa nami. Nabi Musa penggaweane apa? Wedhus. Waliya biha ma'arifun. Nabi Musa ning alas, jale di gadangan ra gitu nganggo teken. Jadi sangat sederhana, sesuatu yang benar-benar sederhana itu gue gedek gadangan, gue jemput tolong, gue akan apa? Betul. Siapa yang bisa di standar kola ya atau tahu alaiha wa arusu dia ala nami waliya biha ma'arifun apa? Terus lewat kitabnya Allah, lewat mukjizat kola al-fiha Musa itu ya hayatun apa? Itu masalah-masalah yang sudah terkait amru. Orang teken nih, lah nek terjebak teken nih berarti kayak kena hijab. Tauhid rusak. Mergo ketika teken iki wis hebat, terus kowe berburu teken Nabi Musa. Ya temu Nabi Musa dhewe darani teken bangun wedhus. Nggih boten, teken bangun apa? Wedhus. Suatu yang dianggap sederhana. Lah itu meskipun barang sederhana lewat amrullah iso dadi hebat, iki iso dadi napa? Pulau yang mangan pulane taharatun apa? Ya, tapi gini wow, kemudian ada tradisi ini perlu cerita tenang. Orang Wahabi itu orang yang paling menganggap membasmi gitu itu ibadah. Sampai semua yang berbau urapat kita dianggap syirik, orang sekedar dianggap maksiat, dianggap apa? Syirik.
Wong eno walian. Ya ora kubur sunat, cara Wahabi musyrik. Sitok darani sunat, sitok darani apa? Musyrik. Nyimpen kiswah Ka'bah yang iki kebanggaan. Jimat kiswah napa? Ka'bah. Cara Wahabi musyrik. Ini masalah-masalah yang namun Allah piyambak sing pirsa. Mergo masalah-masalah ini sudah menyangkut wasilah. Nggih, menyangkut napa? Wasilah. Wong niku namung pelantaran Rasulullah ya ora meyakini kiswah, namung lantaran ning apa. Nah, cara Wahabi, cara sing ahli tauhid, lah apa atur nganti buta napa? Lantaran. Tapi kemudian kok hukumnya musyrik, lah itu yang harus kita lawan. Sebetulnya ada harus ekstrem itu. Paham gitu, itu sampai biar punya khazanah. Jadi Ka'bah dibikin itu murni fisik, ya waktu ya foto. Ya, tahu keterak banjir ya kan? Tapi Allah selalu punya aturan. Dulu sholat madhep Baitul Maqdis, sekarang menghadap ke Ka'bah. Ya itu murni aturan Allah, sing Allah piagak sing pirsa. Segala cara cangkem elek, mungkin batal bokongnya sing diwudoni raine. Nah, iku apa piambak sing pirsa. Dadi ke wudu ya wudu, perintahe Allah. Lah logika ora masuk akal. Mulane dari Imam Malik ciri utama mukmin sejati aja takokno alasan. Bukan agar kok takokno alasane agama ora karu-karuan. Sabar suwe tak ora masuk akal. Ngaturan agama iku kate agama. Wong kabeh ora masuk akal. Memang kemudian ada orang-orang yang berusaha menghujai agama. Soalnya pentingnya sholat ini, kesehatan ini. Tapi ujung-ujungnya malah ngeliatin agama. Berfungsi sholat, kesehatan, sesuai kok setingkat tari yoga, senam yoga. Ya orang. Sawangannya belok, tapi ujung-ujungnya masih ada sholat sampai senam apa, sampai meditasi apa. Dia betul. Itu masalah-masalah kue tambah nyebut alasannya tambah karu-karuan. Lalu kalau sama tak ceritani ilmu ini, hijab, ini cara ilmu tasawuf. Hijab itu bisa dibikin karena setelah ada hijab itu kamu tertarik. Misalnya contoh yang nyata nih, tentang kisah Ibrahim. Ini termasuk Ka'bah. Nabi Ibrahim saat dibakar Namrud, ini ku tenggeni. Tenggene hikayat-hikayat semua tarikh sepakat wonten Jibril teko diutus pengira. Jibril teko. Ibrahim kowe sing jero geni. Kowe butuh apa? Jawab Ibrahim butuh apa? Ama ilaika fala. Nabi kowe ora. Waduh Jibril. Malaikat kelas paling tinggi to, Pak. Ama ilaika fala. Nabi kowe ya ora. Ora maksudku iku kowe butuh pengiran apa tak sampekno. Ya jawab Ibrahim pancet. Nggih, hasbi min soali ilmuhu biha. Karena pangeran butuh kowe barang nyampe no. Pangeran wis ora dhewe. Dadi makom nek dhuwur tak bae ora tahu Jibril ora nganggo. Lah malah repot kan ya, anut makom luwih. Dadi Jibril akhire nganggur. Lha ini kita nyata, sebab itu makom kayak Nabi Ibrahim jenenge Muqarrabin. Fa'amma ingkana minal muqarrabin abakat suwarga faroiku waroiha. Qur'an ora iso nerangno. Jadi nek ashabul yamin jadi terangno. Visi dil maghdud wa tauhid mandud pokoke urusan ngoten niku langsung bojone wahyu pornografi pornografi. Wae bayang ashabul yamin jadi baru diwidadari ayu. Wong Qur'an bakatane isih wakawai bak coba. Pokoke ngene gambarane itu ora entek aneh. Lan tambah negara Qur'an pornografi yang termasuk sing susune ngene. Lalu maknanya inna ansa'na gunain sah. Ya kan mesti kiai-kiai itu mesti kira makna perawan terus. Pada al-guna apa? Abkar. Inna ansa'na gunain sah. Pada al-guna apa? Abkar. Warga itu bojone wayu-wayu. Wis ngono cek perawan terus. Kepada al-guna apa? Abkar. Ini wak makom iya mau. Islam gendho-gendho pikirannya bisa ngerus-ngerus. Ya kan. Tapi nak Islam sing kelas mukarrabin niku Quran dhewe apa bidana kan kali ana sing asabul yang mukarrabin itu kelas Pak Ma ingkana nang mukarrabin. Jadi yo iso disifati. Farohu wa rihanu wa jannatin apa. Nah. Jadi farohu wa rihan dia itu mengalami satu roh. Ya, satu nopo, penyatuan dengan Tuhan.
Jadi cara wahdatul wujud itu kok ora rusak syariat. Itu semua orang muqarrabin pasti wahdatul wujud. Dia mau Ibrahim malah janggal. Dia nganggap Jibril itu hijab. Jibril dianggap problem, dianggap hijab. Delok tentara-tara. Dia butuh apa? Ibrahim ya Khalilullah. Ama iya kapal, anak kowe ora ana butuh apa. Lah ya maksudku tak sampe nang pengira. Salawat kuwi enak pengira. Wes roh dhewe. Ya bodoh. Kowe nek makom dhuwur. Ndonga ning kene mantep, ning kene ana pengiran, ning Ka'bah ana pengiran, ning Multazam mantep. Nane wingi kok ngajin Bojonegoro tak kandhani. Nak cara wong awam, iku wong mati dari lagi ketemu pangeran sowan pangeran. Iku perasaan yang salah. Kita hidup nih wal akhir demi waktu per detik kita bersama Tuhan. Kita iso mangan ya mbek pangeran, kita ngombe mbek pangeran, iso ngomong ya pangeran. Kabeh bismillah. Sebab itu ning gone Quran ora ono ketemu pangeran dimulai dari mati wa ta'ala inna sholati wa nusuki wa ma. Ya. Wa padum ya setengah gento iku. Sawangane ning donya rapati ketemu pangeran dadi selingkuh sithik-sithik pan. Tapi kok ate mati ape nang ketemu pangeran tobat ta. Lah nek perasaan berarti kowe gak mukmin sejati. Muga perasaan mawon pangeran ngenteni pas kleret. Lah nek ape mukmin sejati mulai saiki sampai pangeran, saiki zaman urip babek pangeran kok mati ape pangeran. Inna sholati wa nusuki wa ma. Lah nek kowe wis ngono wis mlebu makam budillah ka annaka taro. Jadi kowe nyibat gawe Allah koyo-koyo selalu menyaksikan Allah. Nah nek wis makam kita. Nah kita harus begitu gitu. Apot Gus, apot ora apot aturane ngono. Ora urusan apot-apotan. Paham ya ora. Wah berarti makam dhuwur cek ndak aturane ngono. Iku ora urusan kelas-kelas. Seorang mukmin harus kula pun ngecek wingi kula mikir. Quran bakat akhirat, bakat iman sering iman. Jadi setiap kali Allah melarang orang maksiat, setiap kali Allah ngutus orang taat, itu mesti diakhiri innallaha bima ta'maluna khabir. Innallaha bima ta'maluna basir. Niku kula mikir, itu nunjukno sebetulnya yang dikehendaki dari Allah di Quran. Allah itu harus hadir terus. Kowe aja maksiat, wong innallaha bima ta'maluna basir. Kowe aja maksiat, mergo innallaha khabirun bima ta'maluna. Paham ya? Lah akhirat ora sok mbeh. Apa kowe di audit pengiran ngenteni surga akhirat. Berarti kene dunya ora perlu isin. Tidak bisa begitu. Paham ya? Jadi hijab-hijab itu mari. Di Ka'bah ya penting. Pentingnya Ka'bah nak berhasil menghadirkan dari kali alamu an-nawa ya Allah wa fis samawati wa ma fil ardi. Lah nek sekedar kowe delok Ka'bah terus nangis, ngene donga mustajab mas gambare ben sugih, kepengin macam-macam, malah gendho meneh, malah keliru. Bareng roh tempat mustajab kesempatan jaluk dunya. Kejare mustajab, ngomong mustajab jaluk sugih. Bener Quran akhire duka. Nggih, wa min rumma yaqulu rabbana atina fid dunya ma lahu fil akhirati napa? Wala areng roh tempat mustajab pikirane langsung urusan dunya. Langsung rabbana atina fid dunya. Emang dari Quran yo nek wong sing jenis ngono iku wa ma lahu fil akhirati min kolak, sampeyan ning akhirate ora kedu. Terus wong nakalan iki mau kon ndonga sapu bumi. Nek ngono loro-loro nerobana ati. Pokoke kon akhirat kok berat. Lha wong Islam dhewe lho karepe kon akhirat kok napa? Berat. Akhire sapu jagat iki. Nek ngoten nggih, fitun jahatana akhir akhirati. Tapi rata-rata kiai nafsir itu begitu, itu donga sapu jagat. Nek cara kula boten. Terusane ayat kan pula ikalahum nasibum mimma kasabu. Meskipun kowe ndonga ngono, itu nanti akan disembadani pangeran sesuai amal sampean. Artinya dicek silang. Kowe nang ndonga tok ora gelem kangen. Kok enak di akhirat swarga, nang gak pati gelem ibadah. Kok enak di surga, nang ora pati gelem kerja. Lho ayate lagi terusane ayat tause wakina ada bener ya. Pula ikalahum nasibum mimma kasabu. Mereka tetap akan punya bagian tapi mimma kasabu. Harus sesuai iktisabe, cara sesuai saringate, sesuai ikhtiar. Paham kula nek wong-wong. Nyatane ana Quran terus sang sebanding ayat itu wonten lirijali nasibum mimma kasabu, ya walini sak nasibum mimma kasabu. Iku nunjukno nek Islam itu kondusif. Jadi sesuatu ora iso ngandale donga wis donga Allah, iku cek digantungno sejauh mana dia berikhtiar. Terusane ayat ulai kalahum nasibum mimma kasab.
Berarti podo beli rijal nasibu mimma kasabu sami walin nisa nasibu mimma kasabu. Paham ya? Pak enak itu loh, cuma sapu jagat sawangan. Berkati bangkrut, ya apa? Berkati tambah bentuk, ya apa? Mau tambah kaji sering, tambah terus jadi pengurus KPI, tambah itu adil hati. Berarti kan agak tambah, artinya tertambah kompensasinya transaksional kan? Jadi mereka kabeh donga nggone multazam cek ning Ka'bah cek ning diwae pada akhirnya pangeran dijak ulang. Ambek bukti dekne ngamali tepi sepiro. Iku jenenge ulai kalahum nasibum mimma kasab. Bangga nama Quran diterusno. Wakin ada benar tawangane bebas. Covid punya hasanah, terus wakil akhirat hasanah, saiki wakina ada benar. Bae enak iki. Iki jangan terusane ya. Ulai kalahum nasibum mimma kasab. Paham sami ya sampean seneng Ka'bah utawi seneng Baitul Haram itu bener-bener sing nekakno yang bisa menyampaikan kita sampai kita alamu annahu ya alamu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annahu bi kulli syai'in alim. Jadi walhasil yang pada asli yang paling penting kehadiran Allah. Ora kehadirannya Jibril, ora kehadirannya Kak. Bener Nabi Ibrahim, ama ilaika fa'al. Mbek kowe ora butuh apa-apa. Ora maksudnya butuh apa nek Allah tak sampai. Nah Allah butuh kowe wis krungu wis roh dhewe. Ilmu hati itu ilmu apa? Pihak. Rapet pokoknya ngono. Lita alam, jadi kalau nak kasih orang kok jenengan, kasih ya kasih. Kok kasih kerjanya kasih ibadah, kok kasih jadi perintah Allah nih. Orang betul kiswah kasih. Repot takoane waktu dirjimat-jimat. Kalau dikonco dari rupanya. Woi, bos, mau nenda kecilan, dengan apa ramadi? Aku mulai di foto tak kalian sini lari. Iya, karena begini. Sini kesel betul, kan? Ini semuanya mirip. Buat tenang, soalnya halal begitu. Kalau lah tidak sepanatik wahabi musyrik buat ini, tapi aturannya memang tidak begitu. Kita roh Ka'bah, roh Syahrul Haram, mau ditalamu an-nawa ya alamu sama wajib nawa, wa ma fil ardi wa an-nawa bikuli sayin nawa. Fa inna ja'alahu dzalik monggo sak temene gawene apa dalika ing kono-kono kabeh iki jadil masalihi krana narik pira-pira kemaslahatan lan mari sira kabeh. Wa tafil madhari lan nolak kemadharatan agung sang sira kabeh. Qabla wuku'i. Sedurunge tumibane ikilah al-masalih lan tafil madhar. Dalilun ala ini bima wa fi wujud wa ma huwa kan. Fa inna ja'alahu dzalik monggo sak temene oleh gawe apa dalika ing mengkono-mengkono ikilah Ka'bah dadi kiamal linnas dijabil masalah ilah krana nalika kemaslahatan aku maring pikira kabeh wa dadi ilmadori lan nolak kemadharatan nang sing ora kabeh kok blawuku ya durunge tumibane kabeh iku dalil ala ilmi ing atase persane Allah bima lan perkara dua kang timai wujud kang sedang ing dalam wujud wa malan perkara dua kang timai kang barang sing apik ono gamane ngaten. Zaman Quran ini diturun, lalu kan orang ketok Ka'bah ini melimpah makanan, melimpah macam-macam. Saat ini semua makanan impor, ya. Impor saking Mekah, saking negara macam-macam kan wonten sedang. Ini menunjukkan nak Quran itu benar. Wong zaman itu orang pati akeh. Saiki tambah apa? Berarti sesuai kalian dawuh Allah Taala apa? Yusba ilaihi samaratu apa? Kulli syai'. Jadi ini Ka'bah itu yusba ilaihi samaratu apa? Kulise, kabeh semua makanan diimpor nang mriko, diekspor nang mriko ada orang iki berarti diekspor. Ilmu ngerti sira kabeh ana wa satene Allah sadidul ikop iku banget siksane. Ya ACI mari boro-boro musuh Allah. Wa ana halan satene Allah ghafurun akane purane li auliya mari boro-boro kekasih Allah rahimun berwelas di melawan auliya. Ma ala rasul illal balagh. Ma ala rasul ora ana iku ngatasi rasul illal balagh kecuali nyampe lagu mari sira kabeh. Wallahu ta'ala ya alamu besok apa maing perkara guna kang etono sira kabeh itu biru nanti sing etono sira kabeh nang amali sing amal wa malan perkara takumuna kang nyimpen sira kabeh itu puna sing nyimpen sira kabeh ning saking mah fa iku mongko malas apa Allah kang sira kabeh iki ini bakasan Ka'bah selesai. Ini bakas masalah sosial umum, masalah sosial masyarakat. Dawe Allah kulla yastabil khabithu wat thayyibu walau a'jabaka kasratul khabith. Kul ngucap sira Muhammad, la yastawi ora padha. Apa al-khabithu barang sing elek sing ora padha sing ora halal, ayo haram sing barang sing haram. Wat thayyibu lan barang sing halal.
Walau aja bakal kasratul khub. Senajan to ngidap-ngidapno to gawokno kae sira. Esar ro kadhe nyenengno kae sira apa kasratul khub. Aki kejemberan. Barang elek ambek apik tetep gitu. Senajan to donya wis diliputi barang-barang sing wis elek. Iki gawe apa? Jadi kasus sistem apa saja? Sistem ekonomi misalnya. Orang itu sudah tidak bisa bayangkan tanpa bunga. Wah semono kowe kudu tetep yakin, nak halal yo halal, haram gitu kok. Walau ajabaka kasratul. Begitu juga menyangkut politik. Politik yang bersih itu jarang. Sing kotor luwih dominan. Ora urusan walau ajabaka kasratul apa? Artinya napa? Kasratul khabis itu tidak merubah hukum haram menjadi napa? Halal. Paham? Tidak merubah hukum haram menjadi nopo. Ini masalah-masalah yang penting. Kalau nanti sinau tentang Ihya tentang bukti-bukti menyangkut asal tanah betulan. Kalau terangkan. Ketika sebuah negara melindungi agama, misalnya dengan presiden dari umat Islam atau dengan departemen-departemen yang banyak di umat Islam, maka umat Islam akan diuntungkan. Dari Imam Ghazali ada proses-proses bahwa negara biman bilatil haris. Agama itu negara bisa dalam posisi menjaga keberlangsungan agama. Tapi ada masalah-masalah dengan dekat umarok, dekat pejabat terus terjadi syubhat, terjadi haram, terjadi manipulasi macam-macam. Dan kemudian ini jadi hal sing kasratul khabis, sesuatu sing mayoritas, sing luwih akeh, sing luwih dominan. Mulane Imam Ghazali nek takoki ngoten iki. Misale ngoten. Jenengan tak takoki. Sing apik ku melok serius ngurus pilkada to. Sing jelas punya efek. Nak bupatine A seneng masjid atau paling gak gedeng masjid. Nak bupatine B gedeng masjid seneng nikah. Umat Islam harus milih. Harus milih yang ini. Ketika milih yang ini itu ya resiko dekat pejabat, dekat apa, dekat uang haram dan juga. Tapi merasa suci gak ikut terlibat proses yang lebih baik, itu ya jenenge lepas dari tanggung jawab. Paham ya? Itu masalah-masalah yang menghadapi umat Islam mulai zaman Nabi sampai kiamat. Paham ya? Itu masalah-masalah kesejatian kita. Sama tak ceritani zaman sahabat. Ketika Ali perang dengan Muawiyah, ya. Sahabat pikirannya sing netral-netral, terus Abdul bin Abbas, Abdul bin Umar. Kowe melok sapa? Ana sing pasti melok Ali. Kowe melok sapa nek sing pasti milih apa? Muawiyah. Wis sahabat sing netral-netral muni ra melok-melok. Terus ditakoni, dan akhirnya melok-melok cara kowe bener ndi? Kan mesti pihak salah sitok. Bener iku kok ora beda. Paham ya? Tentang Islam yang ngotot PKS, PKN, UP, Kuwabit sampai macam-macam partai. Cuman tak kok sing bener. Nah, cara DPR malah jawabannya gampang kan. Sing bener sing untungno. Masyarakat sing kangelan. Ya nanti di kepentingan jawabannya jelas kan. Sing nampung deh, ini sing untungno. Malah orang ikhlas malah angel. Ya masyarakat yang tulus-tulus tak kok partai Islam kok ada bener itu kan bingung tuh. Nah pelakunya kan bukan bingung. Di sing Lampung itu pilihan kok repot. Ngerti buat ini banti partai liya, partai itu berbuat deh. Malah jelas kan. Paham ya, eleng-eleng ya. Jadi ngendikane pangeran barang elek be apik selalu berlawanan. Tapi kowe sudah sampai ke idap-idap, itu sampai kalah walau aja bakal nopo. Lalu kalau matur nuwun, kalau sering kodo teng kanca-kanca, aku matur nuwun ke Islam kota. Neng kota aku non ikhlas, samangane yo gemerlap. Nggih, teng kafe-kafe samangane gemerlap. Nggon mesum nggih kuat. Tapi nyatane ketika banyak orang soleh, wong Madura banyak merantau di Bali, memberanikan diri gawe masjid gawe musala. Saiki Islam teng Bali kita kata. Ning Yogyakarta, ning Jakarta nggon maksiat. Jakarta nggon maksiat. Nyatane PKS menang. Jakarta bermaksiat, FPI di pengaruh. Saya ada masalah mendukung FPI-nya atau PKS-nya enggak. Artinya betapa kebaikan harus selalu dimunculkan. Ya tetap orang guna. Artinya begini, andai kan semua umat Islam itu silau wae kebatilan, sawangane Jakarta bermaksiat kabeh. Wis gak mungkin urip-urip agama. Akhirnya kira-kira sing menang ya partai gendho. Mergo Islam gak duwe nyali untuk ngetokno keislaman.
Islam. Nyatanya ketika PKS murid-murid Jakarta P3 juga, P3 pernah menang di Jakarta, PKS juga pernah menang. Itu artinya apa? Bener pangeran. Baik, baik jelek itu orang arah bodoh. Tapi kayak coba kalah ambil gemerlape kasrotul. Mereka barang elek itu sebetulnya tidak pernah menang. Nyatanya ketika Jakarta dilawan oleh kesalahan dia menang, PKS dia menang, P3 pernah menang. Tidak dalam rangka konteks partainya betul yang masalah paham. Artinya betapa moral ini masih bisa didukung dan juga masih banyak yang dukung. Padahal untuk Jakarta kan kayak minder tuh, ya ngomong akhlak tuh sama ini rawani. Dia betul. Dia ngomong akhlak tapi ngomong sholat tuh nak dulu gedung sak mono-mono dulu wis singkat kabeh. Dia betul. Tapi nyatanya enggak, ketika kebaikan dimunculkan, dia benar, PKS dia menang, P3 menang. Mergo ngendikane Quran, piye wae titahe pangeran, ujung-ujunge wa amma mayan fauna apa yang butuh napa fil ard. Sesuatu yang baik pasti punya posisi, apa yang butuh napa fil ard. Liya-liyane mau fa amma jabatu bae babu napa jufa. Apa boten seperti itu. Kalau ini pun mikir di masalah ini. Orang yang sedang jadi WTF atau yang sedang jadi koruptor atau yang sedang jadi penjahat atau gigolo atau apa saja bentuk-bentuk maksiat itu rata-rata asal mereka masih beragama itu tidak pilihan terakhir juga tidak pilihan final. Mereka masih punya perasaan salah, masih punya perasaan ingin kembali ke Tuhan, masih punya perasaan ingin tobat. Jadi sekali kebaikan berani konsisten pasti ini kalah. Sebab itu dari titah pangeran puja satu aja hakul batil. Asal jaa berani datang. Asal kebenaran ini berani. Nah ini masalah wong ciri utama wong Islam itu wedi ngetokno kebenaran. Gak duenya, gak dia nyali. Lalu kalau bolak-balik matur, saya itu ngerti, saya Islam kota rata-rata seneng maksiat, tapi kalau melok matur nuwun, karena mereka punya keberanian ngetokno Islam di tengah-tengah nggon maksiat. Jadi mesti tahu pengiran sudah kerja satu aja kalau tapi kemudian kadang hakim tidak berani, kita tidak berani datang, tidak berani melawan. Mulanya ngendikane tiang-tiang bijak, umat Islam wis kehilangan satu sifat iman sing prinsip yaitu mental keberanian. Sebab itu Nabi sering donga Allahumma inni a'udzubika minal jubni. Sangka rasa gak wanina. Ya misalnya wong maksiat kula bolak-balik matur. Wong gawe niklat dengan segala risikonya. Wong jadi germo dengan segala risiko. Jadi WTS dengan segala risiko. Apa mereka yang maksiat bertambah risiko? Tapi kita bikin masjid juga dengan segala risiko. Mulane dari Quran kalau wong dolim, wong fasik wani risiko demi kefasikan, mosok wong soleh gak wani risiko demi kesalahan. Orang bikin niklat, bikin diskotik juga rawan rugi, ya betul. Kalau pengunjung sepi juga rugi. Yang namanya semua bisnis juga rawan rugi. Ketika penggalangan dana atau mencari dana juga sindikasi bank sana sini juga tidak gampang. Ya betul. Mau sawangannya cara lahir enak nengkono karena juga. Tapi bagi pengelolanya secara bisnis enak betul. Tidak enak karena juga ada rawan rugi, rawan gulung tiga. Tapi toh mereka berani demi kemaksiatan mereka berani resiko itu, ya betul. Badan narkoba berhadapan-hadapan sama polisi, ngedarkan narkoba juga berhadapan-hadapan sama aparat. Umpama kong kali kong be aparat itu nyuap. Semuanya juga punya resi. Tapi kadang kesalahan tidak punya nyali. Masuk nih gini cek ono pengirang, cek abu masjid. Malah nih pulang mau tuh game apa no masjid seneng nih parang terima. Wong Islam itu cek saya. Umpama nih gol masjid atau no masjid sepono sing sholat. Wong kadang sing rono wong bingung, orang mesti milih maksiat, rono bingung. Artinya balik itu gampang. Paham? Ini masalah-masalah prinsip. Sebab itu kasratul khobi. Ini nasihat Quran. Kasratul khobi jamak sampai menggungkam terus kira dua nyali kesalahan. Paham? Kisah nyata gini. Jakarta lah contoh. Kayak apa Jakarta? Tapi nyatanya PKS menang. P3 juga pernah menang. Artinya kalau nanti cerita ini ben sampean di semangat. Hampir semua tokoh-tokoh jadi idola secara nasional itu juga latar belakangnya orang-orang murah. Gus Dur keluarga Kiai, Nurholis Masjid juga keluarga Kiai, Amin Rais juga keluarga Kiai. Dulu yang dulu kayak Pak Karno ya karena menantunya Kiai. Pak Karno ngakui pinter gitu ya karena pernah jadi mantunya apa?
kiai. Basa Kraminoto. Tokoh-tokoh yang jebolan Amerika, Australia yang cara berpikir liberal, cara berperilaku liberal itu juga tidak menarik. Ujung-ujungnya yang menarik secara nasional ya orang-orang yang bermoral. Artinya kebenaran sekali mau tampil tetap lebih menarik. Di Jakarta kan jebolan Amerika banyak, Australia banyak, yang berpikir liberal banyak, berperilaku liberal banyak. Nyatanya mereka tidak pernah menang, tidak pernah mendapat simpati publik. Yang mendapat simpati juga orang-orang itu, sing gelem sholat, gelem bermoral. Cuma kadang kita yang bermoral sendiri gak dinyali. Kowe bisa bayang Mustafa dakwah ning kota, bayang nopo ora iso. Lah likwak gede-gede sing teko Sweden bayang santri kono sampe buruh, masalah itu cuma di perkara kan itu. Tapi ini wis dadi dikae Quran ya, agar kul ja'al haqqu wa ja'al itu tapi kita harus punya keberanian. Mana ini tengah ayat ini selain layak tabil kopi itu buat ibu walau aja pegang apa kasrotul kopi. Jangan sampai karena kebanyakan kopi kita terus silau, terus tidak punya keberanian. Padahal semua nabi diutus dewi angka ono kancane di tengah kegelapan kekafiran, kegelapan kedoli. Nyatanya mereka sukses. Wali Songo pas datang ning Jawa ya cek Buddha kabeh Hindu kabeh. Pemerintahane cek mojo. Nyatane Wali Songo menangi gawe kerajaan Islam piyambak. Iku bukti bahwa kebenaran begitu mudah menang. Jal aku wae kalau ngomong. Tapi gini ku wae. Islam ala kita Islam Medina. Paham ya? Kurang bernyali. Mulane kula purun kancanan Islam kota kula purun. Bukan karena apa-apa. Saya masih merasa utang jasa sama Islam kota. Karena bagaimanapun mereka berani bikin rumah sakit mewah, bikin masjid mewah. Sing iso nandingi nggon-nggon maksiat nah itu nggih lagar pencenge proposal itu. Payah kan terus. Wes mono tukaran ambek wong liya perkara dana ratu. Repot kan. Akhirnya tidak berlomba-lomba ambek maksiat wis ora level terus wae. Nah itu kan terus repot sih. Gak bernyali gitu. Walau ada barang, wah ngaji kudu jujur. Tetap panjang ngono. Nah, nuruti dasar ya. Nganggo tema-tema yang penting gue seneng. Itu kan repot itu. Nuruti selera. Walau ada senajan to gawono ka ing sira esar ro katekse bungahno ka ing sira kuwi kasro kopi. Sapa akeh kesesatan fatwa. Monggo wedya sira apa hae ngopo ekitar kitik sing tinggal kopi ya udil alqad wong sing duweni akal. La lakum nomno sira kabeh itu lihuna iku sira kabeh eta fujuna tegese sira kabeh. Wa nazala lan tumurun nama aksar. Niki kula terang nama lagi sing mungkin ngapal Quran saged ngeling-eling. Dalam satu ayat di 13 malah luwih sore iki. Istilah pengiran apa anzala minas sama imaan. Eling-eling. Anzala minas sama apa? Ma'an. Fasalat audiatum biqadariyah. Fastamala sayyidu zabadar. Wa mimma yuduna alaihi nari tiwa asliyatin aw mata izabadum itu terus fa amma zabatu fa yadabuna sifa wa amma ma yanfa'un nas wa yamsuna apa tidak terus ayat kaga dikaya 1000 wahul jadi zaman bahwa hak dua mendirikan NU niku kan ayat itu turun kalau menangi cilik kula wae NU ngangge sen ayat iki turun ayat iku nggih boten gini gua anjala menasama imaan sampai fa amma zabatu fa yadabuna apa ini gue panjang ceritanya ngotot. Tadi gue tak cerita. Zaman Nabi jadi Nabi pertama. Ini kurang ada gendo-gendo. Termasuk Umar cek gendo premu. Tapi urusan uang di nurani. Bari insanu ala nafsi apa? Lah nurani ini sing abadi. Ketika Nabi telaten, ini nyatanya Nabi ku menangi wong Islam mayoritas. Yo menangi wong kafir kan. Sampai cek neng kampung diwai. Kiai NU masuk surak-surak langgar penceng. Tetep wong paling akeh pengaruh ya wong iku dibanding tukang mabuk atau tukang minum nggih, Bos. Lho gak fair mawon. Artinya betapa kebaikan tetap menarik. Meskipun sing seneng kiai ora mesti wong salat lho. Asal kene ra ketangkem men fatwa lho. Mari kadang terus menanam kebencian, wong ra salat neraka. Asal gak ketangkeman lho syaratnya. Jajal kowe ning hidup di satu kampung wong ora salat kabeh, gonto kabeh. Kue bergermani itu pengaruh tepatnya sampean. Asal mau telaten loh. Orang kat telaten boleh pengaruh konsisten pada kesalahan kamu. Itu sih saya pengira. Tetap buat amalan Pak Unas bayang kusufil.
Mulane sing ngaji kula kudu maca sejarah. Delok sejarah Mbah Hasyim Asy'ari sampai Mbah Karim. Daerah di Jombang mergo ijo mbek abang menangi iku nggon prostitusi. Nggone Gus Hakim Saduki. Jadi iku yo menangi soditan dhisik nggon prostitusi. Jadi malah Saduki nggih pondok niat nek pikire WTS nak menang aku WTS dadi santri. Lalu sampe mantan santri wong apik kabeh. Nabi mimpin jadi nabi yang menangi Umar Gento nggih mboten. Sunan Bonang mimpin Kalijogo menangi mantan bajingan. Dulu sejarah nabi sampai wali. Rata-rata prestasinya apa? Nak lono gendo nggih mboten. Ya karena mental gendo itu tidak mental yang abadi, mental yang abadi pada manusia itu basira. Sebab itu basira ini yang akan abadi. Artinya apa? Ketika orang sing ngipuk-ngipuk basira, itu mental gendone rawan hilang. Sing kuat mental basira. Sebab itu para wali, para nabi di sejarah berjuang dhewean ngerti-ngerti pengaruhnya ke atas. Jajal kaya Jawa, ambek Mekah waduh. Karena apa Islam ujug-ujug mayoritas, bahkan se Indonesia. Artinya betapa mudahnya menang kebenaran. Mereka itu mau. Fa amma jabatu khailahu apa? Sufa. Mergo barang-barang sing sifate jabat iku mau fae jabu kok ya ilang. Wong WTS yo kepengen tobat, ingin kembali. Maling yo kepengen tobat, ingin kembali. Tapi mau terus kemudian kadang wong saleh piyambak melahirkan kebencian. Nah, itu sing dadi masalah. Kita sing didewa-dewakno dadi wong saleh, dadi penuntun masyarakat malah melahirkan kebencian. Wong kok nakale ngono ora ngarep di sepuro pengiran. Wong kok ngono ora ngarep di swarga. Ini yang kita salah. Zaman Nabi tidak ada ajaran Nabi begitu itu dah. Wong Nabi nang ngendikan Allah masih qaumi fa innakum layak. Gusti ampun seksa. Mereka jadi gendo mertolar roh. Allah masih qaumi fa innakum layak. Lha kok solar makam krono nurani, iso wae krono ke anake kiai. Lha kok enggak anake gendo iku dadi gendo. Wong saleh tepakane pokrol. Kan saleh tepakan to, Guys. Mergo kowe dilahirno ning Wonokromo daerah santri dadi santri kan. Umpama imane sak kowe lahir lewat gendo iku lewat WTA ya ora beda adoh to. Artinya kan wong saleh tepakane kok pokrol kan. Sama kalau nuruti. Sebab itu kita harus pakai mental yang ditanam dalam Quran. Pada dasarnya kebatilan itu rawan hilang. Okay. Ini wong kerja al-haqu wa batil. Cara sebagian surat bal naqdhifu bil haqqi 'alal batili fayadmahu fa idza huwa jahil. Kebenaran itu akan merusak kebatilan fa idza huwa jahil. Artinya kebatilan itu kalah. Zaman era otoriter, misalnya dalam era global, era otoriter, ada sistem diktator, ada sistem macam. Akhirnya semenang demokrasi. Mereka lebih manusiawi dibanding sistem diktator. Di Bali itu banyak teman saya punya santri Bali. Ini cerita pulau. Kalau orang Bali kok mondok, ya ceritanya sederhana. Bapak pulau merantau ke Bali, terus mentalnya Madura. Yang kayak warung, damai, sholat apa. Jadi ada masjid ada langgar. Nah, ini kayak kata masjid ke Bali. Perantau masjid. Masa Islam yang Aceh digawa santri kiai kok, jadi pedagang. Dagang bawa Islam, terus sholat, itu saya gak akan. Paham, itu nunjuk betapa mudahnya kemenangan kebenaran. Rasa ngotot-ngotot nyai. Lewat dagang bisa agak, Islam yang Aceh lewat dagang. Bali wonten masjid banyak, lewat perantau-perantau Lamongan, Meduro. Yang Singapura gak wonten. Singapura orang Islam gawanan yang gawe ya. Mereka merantau nuikat, jadi mau Bali, mau Meduro lah biar aneh. Jadi beroi tidak lah, sholat. Nah, elek wong Jawa kakek mudahana. Jadi kumpul wong nakal sithik mbok kata-kata lah. Jadi nek Meduro kan ora usah. Wah, sholat kok repot. Tapi iku resikone kumpul daerah yo ora urusan ada di adat tempat yo biasa. Mulane nek nekat pas ning Bali ya. Ya tapi nyatane fakta. Yaitu tadi, karena manusia itu punya nurani. Dan kebatilan ini sesuatu yang tidak sesuai nurani. Jadi Nabi menangi Umar Gendo, yang menangi Umar sampai layak jadi khalifah. Sunan Bonang yang menangi Kalijogo Gendo, yang menangi layak jadi panglima perang. Sampai termasuk kategori wali so. Mereka itu mau. Wali-wali itu yakin betul dawe Allah, kul ja'al haqqu wa ja'al Kulo mon cek teng desa-desa. Bah Karim sejarah iki ngoten, diyen terboyo ku nggon maksiat.
Terus ditugasno kalian Mbah Masari kuwi ning Lirboyo wae. Ana petinggi Makofita. Nah, saat ini jadi kota pondok. Basin Jambak, ning Jombang itu terkenal riyen ijo mek napa? Abang. Nyatane gitu. Itu tadi, jangan tanamkan kebencian. Ya, jadi mareni mental-mental fakir wah wong difonis. Wong salat iki dihukumi rasa kadang mazhab fakir itu kan sadis sekali. Pemenang rasa salat aran neraka, wong salat iki sering dihukumi napa? Gak sah. Itu kan padahal biro-biro salat. Itu kan ngeri loh. Fatwa-fatwa ngoten. Hanya sholatnya salahnya salah. Ya nak caranya salah ya dibener. Walau kok hukumnya orang sah. Mangan caranya salah lah tetap waras kok. Perkara ngene kok sira-sira jerana. Tenang ada ora yo ora dikiyat. Mangan caranya salah lah gitu tetep napa? Waras. Salah cara dibener ora nganti ekstrem terus taruhane nak salah mangane terus gak waras. Apa nak sholatnya salah terus ra ibadah. Ulama dhisik sing aran pekelan sepakat ora salah terdarani ibadah. Cuma carane salah itu bener loh. Tapi salah itu ora iso ngilangi nek salat itu darani ibadah. Itu kali sok mangan lho mangan. Carane salah tepat. Paham ya? Ngono kok repot. Ngene. Macam ngono iku mentalis drengki ya. Ini semangat ngumi wong liya salah macam semangat. Mentalis napa? Kalau ingin tak kau ini yang Bojonegoro, terus kiai waktu tukaran perkara pantai. Ini zaman jadi kiai punya senang ada tukaran. Tapi kalau kiai sudah ada tukaran. Nah ini jadi kiai saranan di luar partai. Lalu satu, nyatanya si kiai hati ini Jember, bawa ngalim hati ini Jember, baru partai ini gitu tetap aja Jember. Sementara tukaran untuk saranan semangat. Lu jajal, kiai si kiai mentalnya hati ini Jember, terus ngalim hati ini Jember. Beda partai beda apa tetap Jember. Menurut ngalim ini si Rohus tot. Karena sing atine ra jembar tetep ae dhuwur gilir ra karuan, menyang durunge wis degel. Paham yo masalah-masalah nurani. Tapi gini Bu, itu sesaat semua fa'am majabatu wa la pun apa? Coba. Sing akhire wa amma ma yang paunas wa yang kusun apa? Filar. Fattaku wa mongko wadiyo sira kabeh Allah ing Allah fitaraki ing dalam tinggal ikilah fokus kudu ninggal fokus ya oleh albabe wong sing duweni akal. La alat unono sira kabeh tuku nabi sira kabeh tafuzuna sira kabeh. Wana jala lan temurun nama akar wis mangsane ngekeh kene sapa ngake soal lalu ing takok ing Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ayyuhalladzina amanu la tasalu an asya in dalakum tasuk. La tasalu ojo takok sira kabeh an asya sanging pira-pira perkara. Kowe ojo takok nak. Intuga sing lamun jelas, eta gar sing dadi jelas laku maring sira kabeh. Intuga lamun dadi jelas apa asya eta gar sing jelas apa asya laku maring sira kabeh tasukku. Mongko malah dadi elek ngelekno apa ajak kum isi kabeh. 5 krana perkara dia kang dem ajak ndamasak koti sange masak. Dike ojo to takok sing akibat takok malah dadi ora karu-karu. Dadi wingi mun kula sinau niki ayat niki teng kene tafsir wonten hadise Nabi nak diceritani tiyang menang. Misale wonten tiyang cerita Mustofa ngeten-ngeten mbek mertuane ngeten mbek bojone ngeten tono cerita wong elek-elek tanggane iki jare Nabi ku meneng ae. Dari Nabi ngendikan layak luhuni ahadun an ahadin saya. Sampai uang itu krungu cerita macam-macam. Aku tentang mulia juga berarah. Fa inni uhibbu an akhruja ilaikum wa ana salimu sadri. Aku seneng ketemu wong atiku selamat. Iki mare iki jang-jang tukang informasi. Nggih, masalahnya gini iku, ora maca ki hurduk semua wakil nek takokno tanggane, tak keluargane ya ana elek. Jale kiai terkenal wali terkenal Jumawati terus gulane akeh. Tak ana tanggane mesti sing komentar nyiprak. Nggih mboten. Engko tak ana ponakane, nggih duwe kadang nanti kula utang mboten tenang. Lah wis aja mbok takokno rondo, ora kula nate nglirik. Malah karo-karuan. Ora ono bare. Dasar kowe wis drengki seneng nek ana wong gedhe ta? Salah. Kowe wis drengki ana informasi ngono, cocok iki. Mulane tajasus ora oleh wala tajasatu wala tabadukum. Mulane kula nganggep sampean saleh kabeh, repot. Nek ana informasi macam-macam ya anggap informasi. Jaga infotainment hiburan. Apa ora usah boleh-boleh. Nah, niku Gusti ange medhen niki tukang ngeten. Tukang apa ngono urusane dhewe.
Lah aku ada melok komentar untuk benono kisabe dhewe-dhewe. Kalau kita mukmin sejati kan sederhana. Lho Gus wong niku salah jenengan kancane. Lah kowe mukmin ta ora mukmin? Nek mukmin gak yakin nek kono salah ya ora kisabe dhewe. Lha kok ada dadi polisi syariat. Lah nek pancen salah tenan kowe mukmin gak yakin ora kisabe to. Kowe gak melok-melok lho. Lha apa? Mulane jare Nabi, aku ora kabari macam-macam tentang wong liya. Aku kepengin mulang umat wa ana salimun sot. Dadaku selamat. Ora usah kowe krungu, piye iku melok partaiku ingin nduk sampeyan, Gus. Nek masalah ngono iku misale yo tenan nek perkara iki ra entuk ngono ae. Nek entuk dhuwit tenan yo ora urusane dhewe-dhewe. Lah nek jenenge dhuwit haram tenan kok ana kitabe tiyang. Ya. Sampeyan senengan drengki kok. Ya rumah kula mun matur wingi ngaji teng bojo niku sedurunge di mental drengki. Iku zaman ora dadi kilah tentang ngrasani jenis-jenis ngono iku. Lho nyatane wong awam sing atine apik, terasa ngrasani iki kathah kok. Mulane penting ati apik. Mulane Quran ngistilahno sing slamet itu ora kok ulama, ora kok wali, ora kok apa. Wis pengiran ilaman atau wa bikol bin apa. Ali. Wong Islam pengiran sing atine selamat. Selamat itu gak neko-neko. Wae kula ora rukin mukmin. Ora mutofa ya mukmin. Ora kabeh. Ya betapa tanggane ajur kabeh. Tambah mertuane cek IP-ne. Wong kula nate tanglet mboten jarak. Wonten ki gedhe mesti pikirane tanggane gulane akeh Gus tapi ya ora ibrah. Mbok ponakane nggih ngoten. Ya suka Gus tapi ambek kula ambek ponakan wali Gus. Mbok adike ya ngono, IP-ne ya ngono. Memang klasik cerita-cerita ngoten. Terus nggih ngoten. Ana rada ayu gelem ngrayu malah cerita. Mana gara cerita wali populer atau apa populer ya ana terus cerita seputar macam-macam. Ora sarungono. Nah, atas aluan ada induk dalakum tak tuh. Mari kita kecewa malah. Mergo agar kiai kira informasi salah. Terus gue akhirnya kecewa. Tak untuk sopo cacah deh. Oh, padung tukang drengke dak kepengen anut barang. Kowe tukang ngrasani wis ra mental seneng anut wong. Karepen sempurna dhewe wong liya sing salah. Gayamu udah golek panutan. Lha kok kita ning apa kita mulang gitu Gus Kiai padha tukaran perkara pate. Sing kula nut sinten? Maksud tem kiai iki dalang nggih. Ya sing bener kowe ana tawam nggih. Ya meneng ngono kok repot. Wong mental kaya kowe tukang adil agar kiai salah, iku wis mentalan wis bejat. Artinya mau anut, mentalan wis mau anut. Terus takok aku, mentalan wis jenis mental ora seneng anut. Mboten kula mohon pokoke anut jenengan. Nah anut aku didrengki ya wong. Ya fatwaku sitok ae kowe, aja drengki ya wong. Mergo ketok salah ngeten. Ini kisah nyata. Kowe tok salah. Kiai karena tukaran perkara partai, perkara proposal, perkara apa kowe gedeng iki. Sementara kowe di tangga sing rapati saleh. Misale dhek seneng nyolong, wong rapati saleh. Tapi gara-gara nak kongkon gelem. Kowe ora iso ngrasani wong iku. Iku nunjukno cara Imam Ghazali iku bukti nak manusa seneng riyasa. Kiai-kiai besar atau yang lain itu kan gak anak buah. Usaha anak buah setengah rival kalah, senengan pun. Tapi nak buram bidorodo bawa perawan, tapi kan kena buat atur. Ora tau mbok rasani kan. Padahal aku gede kiai krana maksiat, iku ora yo maksiat, buram sering bidorodo. Setengah minum sithik. Kita sering ditonggo ora salat ora zakat, kita sering ditonggo sing ijek sering bitung itu sing ora bener. Tapi kira itu gedeng kan, terutama nak wongku nurut mbek kowe kadang ngekek iku. Tapi kena apa kadang kiai-kiai sing mau salah sithik, bulet sithik oleh bodhe ora karo. Iku nunjukno nak manusa nomor 1 seneng riyasa, seneng mimpin. Sebab iku mbek sing iki gelem anak buah ke gampang nyepuro. Ambil iki mergo rival kowe angel nyepu. Mulane nak ngaji sing takik. Jadi di logika. Kowe tahu ngrasani ya kabeh sing ngaji ning kene, ambek tangga sing rapati salat to, di tangga cawe cok katokan cekak atau nurut mbek kowe seneng. Kok ambek fatwani mati amu salah to. Kowe seneng ae. Ambek Gus, katokan cekak tapi gelem salat. Tapi ono bunyai semacam rapet standar, krungu berita miring tentang untuk duit proposal kowe gedhe ora tahu. Lha iso wae sing katokan cekak malah untuk duit kok pilih. Utawa duit kok hak bunga-bunga bank sing haram. Nak proposal haram perkara subhat,
Lah apa ngomong sing katokan cekak gak sering haram cari itu duit kok bunga gitu. Tapi perkara niku sing iku anut kuwe. Gelem dadi anak buah sing iki ora gelem dadi anak buah. Riasa meneh. Kubur riasa sukuli koti ate. Mergo seneng kepemimpinan inti dari segala kesalahan. Mulane nek kiai tukaran kiai tukaran padha ora dadi pemimpin. Mulane gampang tukaran. Satrine dibelani. Mergo anak buah. Intine wong paling gampang bela anak buah. Mergo gelem dikim. Mana anggap anak buah. Mari rawan subhat. Anggap ae mitra amal tenan. Lha kula nyen ngoten. Kula ngaji ora tau nganggep sing tak ulang santri, tak anggap ngamal rame-rame ngono. Mergo terus riasa ku ruwet. Anggere riasa napa? Delok sejarah-sejarah. Abu Jahal ngakoni Nabi Muhammad itu bener. Abu Lahab ngakoni Nabi Muhammad itu bener. Wong dalam semua tarikh diterangno. Pertama Nabi jadi Nabi itu munggah gunung. Paman-pamane juga. Nabi uga tamsil aneh. Ya masyarakat Quraisy, he tokoh-tokoh Quraisy. Umpama aku ngabari nak jaran iku metu min safahi hadal jibal. Aku tumusad dikiyah. Umpama kula cerita teng jenengan ana jaran metu kok waktu niki, napa jenengan benerno kula? Ora barang mokal jaran metu kok wak. Jare paman-pamane majarotna ali kakasiban. Aku ora tau roh kowe go. Terus nabi ngetok nabi ne fa inni nazirul lakum. Aku saiki dadi nabi. Oh, bulan langsung ketok jeneng tak benar Muhammad jancuk kowe. Mergo apa? Abu Lahab ora pintu, Abu Lahab Abu Jahal ora pintu. Nak dekne iman logikane terus dadi anakku. Lah iku sing dene ora gelem. Kabeh kok kowe mau iman, mergo resiko iman dadi anak. Waduh, kiai yo masuk ngakoni pinter mau ngaji. Sakjane pasir ngaji untuk ilmu, ngaji resikone dadi anak. Oh itu resiko, bagi orang yang biasa gengsinan sangat resiko. Dan itu bahaya, itu normal-normal saja. Paham ya? Mulanya kena diceritakan, tipikal sejarah itu sama. Abu Jahal, Abu Lahab, kafire itu nganggo perhitungan. Sebab itu rasi kehidayat ke pengira. Tapi kafire Umar krono preman, salah lingkungan. Umar itu kafir preman. Kafire dekne mau salah lingkungan. Wong Umar iso mangan, iku perkarane dekne pinter bulan. Ditonton wong akeh nak menang dikeki opah mangan apa duwe. Jadi dekne preman pasar bukan kok emang anak ditonton main gula. Tapi anake Nabi nak ndonga ketika tokoh Quraisy do neror Nabi mergo ngaku Nabi, Nabi ndonga Allahumma a'izzal Islam bi Umar. Gusti Islam jenengan kuatno liwat Umar. Mergo kok Umar itu gendone ora gendo perhitungan, dekne mau salah lingkungan, salah atur terus dadi tobatnya gampang. Betul zaman gendo gak niat ngelawan Nabi, orang niat ngelawan kebenaran, mau salah lingkungan, salah asuh. Akhirnya iman tenang. Bareng iman, Umar ketok premane. Sopo ngalang-alangi Muhammad tak biasa. Saya gede anak belas sing gede. Sebab itu nganti saiki terulang ger kiai di penderek gendo. Mergo sejarahe pertama Nabi Gede iku diumpat gen. Lah takono SPI. SPI wani ngelawan kejahatan kok wae umate sing mantan apa? Mergo kowe kok bayang Mustafa Denyali nutuk ini kelak. Paham ya? Kowe gede ora oleh sejarah begitu. Oh Nabi Bedi kudu diumat mantan apa? Gitu. Paham ya? Sopo wani nyeki Wonokromo, ora wedi macan tamil. Lo penting, itu punya sejarah begitu. Zaman Nabi ngadepi perang-perang, itu sing kon dadi khalifah, sing kon dadi panglima ora Abu Bakar. Padahal Nabi nak ngelama Abu Bakar sudah langit. Wong paling soleh, imane sak donya ditaker imane Abu Bakar ora ban. Tapi nak urusan perang paling genwa, itu mantan nekat. Nyatane sukses, sangger paling diroleh dadi khalifah kenapa dadi panglima perang kenapa? Iku masalah-masalah sing wis klasik. Paham ya? Jadi masalah itu masalah kubriasa. Jadi sampean gedeng kiai masalah rivalitas. Lah anak kowe mbek tanggam sing rapati Islam iki urusane ora rivalitas. Malane sampean yang ngelem-ngelem ae.
sawangan dikasukan cekak, tapi hatinya apik boleh. Orang mesti aneh. Piye karepe sing joban ra iso ngelem joban ra iso. Mergo menteri makru mbah iku tak untuk duit same ini. Enggak ujung-ujungnya perkara rezeki dhuwit ngene kok terus. Nah, mulai biasa. Mulai ini diruayai BKN sampai TKP. Kiai uang terus sampai itu bisa menentak jauh. Kowe kapan-kapan itu cerita abe aku ngitung duit dia, ngitung duit uang. Iku lah duit uang nggak ada, umpama tenan ada duit. Ngomong kali-kali kita duitmu dewi, aku sudah di duit kami ini. Orang di duit dia ngitung duit. Mereka wonten kita nyata, Radullah itu Bani Khalil. Dulu mau di sebelah kiri, Radullah saat ini kita topet teng Bangkalan sini Radullah, kita Bani Nawa. Khalil wonten itu, zaman modal teng sebelah kiri, teng Khalil. Dulu teng Khalil kan, di konco tak tahu, Kak Mustafa ya kuno. Wes, wonten itu santri nak zaman modal kan sufi atau enggak haram, barang subhat atau haram. Kabeh kiai zaman modal orang haram. Ya mereka kan enggak tepat, andal ya haram tuh. Utang kancane 10.000 berapa haram mau 10. Jadi kiai itu sana 100 juta tunggu gitu. Intinya suatu saat kancane tetap kere. Kere kan ada santri terus jaga sufi juga. Radullah suka mobilnya waket dunyane akeh teko. Intinya protes. Kamu itu tidak kayak dulu. Dulu kamu itu sufi. Sekarang itu ke dunia. Mobilmu 4, soal dihitung dunyane kan. Jadi Radullah enak. Kamu kok tahu? Iya. Saya yang punya harta aja tidak tahu. Kamu kok malah nggak ikut punya harta kok tahu? Kamu itu sufi model apa? Sufi itu nggak tahu dunia, tapi malah dunyane. Wow. Itu malah nih. Kalau dekat kiai wajah dia mau tenang alasane. Wong ngrasani bojoku, jadi aku rapi bojoku ayo. Aku dulu bojoku ayo aku halal wong bojoku. Lah wong ngrasani nang malah juga dulu bojoku, kok ora ayu. Dene ora ayu kok haram. Jadi ngelirik bojone ku. Tangan-tangan ya bener, jangan ya kan nek ngrasani bayi iki karep wis tuwek ora biprawan nom ayu. Lah kan malah dulu bojone. Tapi wong datar kena hijab. Omongan ini semenarik. Sawangane kiai iku sing salah. Padahal cara peke, kowe nyritakno bojone wong wis salah. Roh ayoran ya wis salah. Lamune keterusan roh bodine barang malah bojone apa? Salah. Tapi sawangane ngene iku sing bener. Niku zaman akhir. Wong drengki duwe pengaruh. Monggo temu putih-putih ngoten. Kulo bedina di tuaku perkara ngoten. Hampir tamu santri terus tengah di so, mesti tema pertama ngangkat salah gede untuk duit iki untuk muat dino. Dia tak kadane ngoten. Umpama tenan terus piye? Pokoke kapan-kapan dari cerita duit, cerita dunya. Amen bakat dunya dewe. Marah ini. Cek untuk duit sakmono urusane dhewe-dhewe. Kowe iku iman. Namanya niku salah tenan kok kene duwe iki. Bisa fa inna ma alimakum mila wa alaikum makum. Intub dalam dadi jelas sadar tegese dadi jelas apa asak laku maring sira kabeh tasuk mongko ngelek-ngelek apa makum sira kabeh. Lima krono perkara dia kang dalem masak nang masa koti sange masak. Wa inta salu lamun takok sira kabeh aneh sanging asda khina yunazzalu Qur'an. Ing dalem nalikane den turunna Al-Qur'an di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam zaman Nabi. Tub dalam mongko den jelas apa asak laku maring sira kabeh. Al makna te maknane ngene. Ida sa'altum nalikane takok sira kabeh atas jaeng sanging pira-pira perkara di zaman. Kula gadah resep sanging siap. Banyak tanya itu sangka iblis. Iki eling banyak tanya itu sangka iblis. Wonten hadis innama ahlakal ladzina min qablikum kasratu masailihim wa khilafuhum ala anbiya. Jadi orang-orang dulu rusak itu karena banyak tanya. Tanya itu sangka iblis. Misalnya kan nakoki kiai ku piye, tangga ku piye, asal usule piye iku iblis kan. Mergo kotanya iku mental tajassus, mental suudon. Wong kakean takok iku sanga latar belakang napa? Suudon. Akhire dadi tajassus. Mulane Imam Ghazali ngeten. Setan pinter iki mau termasuk para filosof. Alam sing gawe sapa ya Allah, terus Allah asal usule piye? Akhire ngendikane Nabi sampai pada titik faman khalaqallah. Lah anak pertama induke Allah dhewe piye asal usule? Sebab itu banyak orang yang sesat mergo akhirnya terpancing berpertanyaan-pertanyaan sampai begini.
Mosok wong selawat itu kan ning kuburan piye, ning akhirat piye. Sebenarnya nang swarga. Jari Imam Ghazali kan nak model ngono atau omongan-mangan turu-turu nganti mati. Fanam batul hatta tamuta. Kan ada mental kritis ngono, ada mental watak filsafat ngono. Jari Imam Ghazali, fanam batul hatta tamuta. Dia atau turu mangan-mangan nganti mati. Paham? Karena masalah kata takok itu ngeri. Misalnya sampean tanya saja, apa saja. Paham? Ini masalah-masalah sing cara kula bagi umat Islam zaman akhir itu mendesak harus dijelaskan. Memang kita harus kritis, kita harus punya bahan, kita harus punya materi untuk memutuskan sesuatu. Dan itu butuh informasi itu jelas secara rasional. Tapi hendaknya informasi ini sampai diyakini sebagai satu materi murni. Tidak sampai kamu terdorong kebencian. Masalahnya kita udah mental drengki, utek kita utek elek. Jadi misalnya persisnya PKN itu kayak apa, PKB kayak apa. Soal informasi ini karena mutu, ini dapat uang, dapat order. Nah umpama hatimu ora kebencian, kan anggap itu satu fenomena biasa. Satu kontrak politik pasti ada uang, satu kompensasi bargaining power pasti ada yang dikorbankan, ya ada yang diuntung. Kenapa kamu tidak mengamati secara intelektual saja? Itu dianggap fenomena biasa. Satu order politik pasti ada uang, satu kontrak politik pasti ada bargaining power, ada macam-macam. Mbok yakini itu sebagai informasi biasa, ada usaha melahirkan kebencian. Ya sama, misalnya kata rabi tak kok, nak bocahnya sampai bapak ini sholat orang, misalnya dijawab orang dia sudah selesai orang sholat, jadi mau ada di mantune rapot pertama, didik mertua besok selesai kan, rasa ada kebencian. Boleh ada orang sholat toh, berarti ada orang abangan toh. Itu kan ngeri. Mau krungu kiai ngoten, krungu kiai sholat-sholat, oh jebule doyan duit toh. Ya karepe. Ya itu kan wajar-wajar saja. Artinya bukan urusan membenarkan, enggak, itu harus murni sebagai informasi. Tapi jangan kemudian melahirkan kebencian. Melahirkan kebencian itu tetap salah. Maka ciri utama orang baik adalah ruhama ubaid. Itu saling asih antar wong. Ini gue eling-eling. Jadi kita mencari kebenaran sampai melahirkan kebencian. Melahirkan kebencian itu salah. Mergo kowe ora kaya sifate sahabat, sifate mungkin sing apik ruhama ubaid. Eling-eling. Jadi misalnya sama ra cocok iki isi adif, gak cocok au modele. Titik sebagai itu informasi. Gayane aku ra seneng ya wis selesai. Tapi ora usah melahirkan apa? Kebencian. Nah, melahirkan kebencian itu salah. Mergo cara Quran wong mukmin kon sering donga wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu ya Allah ati kula sampai ana sedikit kebencian lil ladzina. Lan masalah alasan kebencian macam-macam. Kowe di sini yo gedhe dijudisi gedhe ngono untuk proposal lancar kira lancar yo gedhe. Dijanjeni ora kasil yo gedhe. Masalah alasan gedhe sing wis entek elek ora kakean masalah. Gedeng di elmoni. Gedeng itu dilawan dihilangi. Walatakal diukur bina hilang diladina. Untuk kok kerungu ngono, wah nak ngono kiai kurang ada dinut. Nyatane doyan duit, nyatane ngene piye kan. Dan kiai ku lah ora kepen bonus kuwe di mas untunge opo. Wong kiai itu nganti gelem duwe perkarane diperhitungno lha timbang nuruti citra kere atau citra babak belum tidak seperti itu. Oke. Mendene yo boten di citra apik dibeli ra untung yo. Paham ya? Jadi itu masalah-masalah sing prinsip ya. Wala tas'al fi qulubina apa? Ghillan lil ladzina apa? Jadi kebencian-kebencian kudu buah. Ora cocok ya ora cocok biasa ya. Al makna fala tasalu anha wa mata abda. Al makna uti maknane ngene, dan aku menalikane takok sira kabeh anasa ing saking pira-pira perkara fi zamane ing zamane Nabi. Yunazal mongko turun apa Al-Qur'an Qur'an diidai kelawan jelasno Mas asya. Wa mata abda lan nalikane jelasno Quran ha ing asya saat mongko dadi elek apa sak kumring sira kabeh. Kok nek dijawab akhirnya ora sesuai keinginan kowe kecewa. Fala tasalu mongko takok sira kabeh ana sangi masa. Iki mau kowe seneng prawani ayu kabeh cocok. Engko nek apa informasi asal usul iki mantan pacare iku malah kecewa kan. Bahwa akhir ditakoki bapake iku gendong malah kecewa kan seneng ya seneng kok repot. Senengane kok gawe repot. Misale kiai iku takokno nasabe piye?
Posisinya mantu bagi utama. Senengannya gawe repot. Tapi itu kiai itu bersertifikat Taurat. Pondoknya diakui sifat Taurat. Oh, jadi utak drengki. Orang usah ngono. Jare Nabi sallu pas mamangkola la ilaha illallah kok repot. Makmum wong cara Nabi kan kok tenan anggere wong kok wis maca la ilaha ya makmum rapo? Rapo ora usah repot-repot takok asal usul. Asal usul. Ya takokane ngono, sing ape mondok iku takokane sederhana. Salat oke. Salat yo wis ape ra ora. Senengane wong takok detail, malah bulan. Lah kok ngono ae, mondok ning ndi iki? Salat kok piye? Salat. Ringan. Anda kok detail-detail bulan. Contohnya kayak mursid itu kan ada mursid perkara. Ujuk-ujuk jadi mursid, sanate kondisi. Mutabar ora. Akhirnya antar mursid sama kebenci. Ya, ke situ nuduh sana gak mutabar, situ nuduh sanate ramu. Ujuk-ujuk jadi mursid, sanate kondisi. Mutabar tau? Ora guru apa. Boleh. Ada nama apik butuh prosedur. Yang militer butuh prosedurnya standar. Muni lha lemah wae butuh prosedur, butuh SK. Orang-orang nek hadis syarat wiridan kudu untuk SK untuk sanad. Padung pe drengki ujug-ujuge kowe kepen monis iku ra mutabar aku mutabar ngaku ora uwes. Nggih mboten. Ujug-ujugnya kok kaya darane iku ra mutabar aku mutabar. Iku ra bersanad aku berlisensi napa? Muni kono ra gawe mari saingan ambek aku. Aku tak cukup muni ngono wae. Ngapain muni ngono kok mubangmu? Ya kok sampe dia tamu Mas. Dia itu jadi toreko sanate kon iki. Lah maksud tem dia, tak apa maksud tem iki. Lho toreko ana sanad kan gak sah. Lah ya termasuk tem dia, aku tak apa maksud. Lah kita orang kita atau ada sanad kan gak sah. Ora maksud tem lho dia, aku tak apa maksud kok. Bakat onan sanad tem. Maksud tem iki. Wong iku kan jadi anak buah ngono. Kan gampang tak kandhane ya. Senengane kok repot. Maksud temu piye? Mbok maksud sunat sanad itu piye? Paham ya? Iku kakean takon. Iku mari napa? Intub dalakum tatuk. Mari repot. Wong ngertakok mari napa? Repot. Fala tasalu monggo takok sira kabeh aneh saiki aset. Apa wae? Apa nyepuro sapa Allah anha saking ilasya. An mas'alatikum saking takokane sira kabeh, tapi fala ta'udu monggo coba lini sira kabeh. Fala ta'udu monggo coba lini sira kabeh. Wa ta'ala ghafurun halim. Sing akeh nyepurane halim menunda siksane. Halim takhirul uquban. Menunda siksa sing halim. Ketalah teman-teman takok hang asa ilasya sapa kaum qablikum saking sedurunge sira kabeh. Takok ambiya umum pira-pira nabine kaum. Fauji monggo dijawab sapa kaum. Dibayani kami. Kelawan nerangno hukum-hukume asya cuma asbahu dia kafir. Monggo nuli dadi sapa ngakeh soru dadi sapa ngakeh biarlah asal malah kafirin dadi kafir kabeh. Iku mau kowe takok detail kiai akhire kecewa. Akhire kowe ra seneng kiai. Kira seneng kiai seneng sapa? Apa seneng gendong. Zaman akhir kiai wong paling tolak malah kowe kira saiki ra iso seneng kiai. Gara-gara sering takok informasi kiai akhire kira seneng kiai. Kiai menungso mesti gak ada salah. Akhirnya dia malah gedeng kiai. Tapi mbek tanggam sing ora kiai rapat itu lah kowe seneng. Perkara kena dikong. Oh niku penyakit niku lho. Rumusi dhewe atimu lho gerayan. Kalau berhenti apa krono mencari kebenaran. Nah, senengane Islam mencari kebenaran. PKI gak ora oleh. Ora oleh. Kita iki ngomong dosa tenang tok. Cuma asbaru mengkono dadi sapa ngake soru dadi wong akeh dia kelani asya kafirin kafir. Jadi akhirnya malah kafir. Akhirnya malah gedeng. Citra tingkang tinggal wong akeh amal yang amal dia kelani asya. Masya Allah wa ragawi sapa Allah esar ora tau nyari asma sapa Allah min bakhiratin sanging bakhirah wala saibati wala wasilati wala. Iki eling-eling dadi kadang ada sesuatu yang kita paksakan. Hakikate ora tau. Wong jahiliyah dia sale saking mulya Ka'bah. Iki unta sambung Ka'bah, orang arah tak sembelih, orang arah tak tebak.
Iku buat tenang saja. Penghormatan yang berlebihan begitu itu tidak boleh. Meskipun sawangannya karena mau ya kak. Kama kana kaya oleh ana sapa ahli jahiliyah di sapa ahli jahiliyah lalu lalu nglakoni sapa ahli jahiliyah. Rawangi wa sapa Al-Bukhari Imam Bukhari an Sa'id bin Musayyib qala al-bakhira. Manane boten kula maknani. Maknane bakhira napa? Bakhira alati tekse unta atau kewan. Yumna'u kang dijaga budaruha. Apa duruha apa susune bakhira li tawaf. Dadi ora oleh dijupuk susune. Mergo kanggo berhala-berhala sing pinggire Ka'bah. Fala yahliku mong ora kena meres ora kena jupuk ing duruha sapa ahasin nan. Wasaibah salah siji sangka manusa. Wasaibah desa ibadah alati iku kewan. Kali sayibuna. Kang ana sapa ngake iku mboyong sapa ngake haring saibah di ahli hati. Pokoke cara saniki wis di napa nggih nagarno kangge berhala. Fala yusmalu aliyati mongko ora kena ditumpahi. Oh iki kewan iku tak tanggono Ka'bah, tak tanggono iki ora oleh ditumpah. Mboten asal. Berlebihan mboten asal. Wong wonten hadis kewan sing dadi al-hadiyah wal qalaid. Padahal jelas kangge Ka'bah kan dituntun ya sahabat. Nabi kita apa apa? Niki kangge Ka'bah ya Rasulullah. Gak tumpahi. Mboten niki kangge ora tumpahi. Kok kadang ini wae penghormatan sing berlebihan akhirnya malah dadi napa syirik. Akhirnya boten karo-karuan. Wal wasilatu ne wasilah ku annaqat dzikri iku napa sing perawan itu karo di awalina tadi ikil unsa. Yang pertama dikawekno kelawan wedok. Cuma tusan nabar di unsa. Terus lahir wedok meneh. Wa kami sayyiduna hari tawagisi ya padha dipersembahkan kanggo berhala-berhala. In wasalat ahdauma bi ukhra la ta'rif baina huma zakar. Mak repot. Jadi nalikane sepung apa salah sini untuk bi ukhra lan liya la ta'rif baina huma zakar. Jadi dia anak wedok ping pindho. Wal hamu tehanu fahlul ibil iku ento sing lanang. Ya dribu adirobal maksud pernah ngawin kelawan hitungan sing cetuk. Jadi misale unta lanang duaga mokon iso kawin sing wedok kok ping pira. Bariku ora oleh kawin mergo ben gendut kok diplot ape dipersembahno kanggo dero. Faida kodoro baru. Mongko nalikane wis kawin apa ila utawa dalu mongko ninggal sapa ing ikilah al-fahl li tawahid. Wa aku alhamdulillah dibebasno sangka beban. Fala ismalu ali seun wa samau alhamid. Itu sejarah di hamis. Wong hasil unta sing disucekno mergo ape dipersembahno mbek tawah. Ngoten niku nganti saniki, pancen kowe gedeng wis dadi budaya. Waktu teng Solo mulai kebo Islam sampai kebo bule. Tae wis dicek. Bisa ngono kowe. Nang kula cilik teng Madura dicak bata amar bapak. Kiai-kiai nang sing duwe jaran. Iku wong kampung dileboni omahe dibeno. Kejarane Pak Yai dari Sipangan barokah. Ya tetep entek segane ngene jaran. Jaran mana sekor waktu tetep apa? Ngoten pancen jahiliyah. Mulai riyen nganti kiamat ki wonten. Yo kok seneng ya kados ngene Solo ya wonten kebo bule, kebo Islam macam-macam. Ngene Madura ya ono jarane. Pancen repot ya. Mitos-mitos ngoten repot itu tadi karena tauhid kita ini lemah. Ngadepi sesuatu sing dadi mitos gak dinyali, apa nglawan gak duwe. Lah kula niku sakniki lho teng desa kula, nampun kata ulama. Nggih tesih kuwatan yang daerah ini gak oleh didolani. Mana anak kula sering tangan dolanan teng mriku, karo anak-anakku kejinan. Nggih kula jarang, ana wong tatem gedhe, dadi obong mari gerbune teko apa. Malah kula tak guyonan, anak kula tak penek tak nggih dolanan. Wong anakku ora apa-apa. Ya ora jan nabi, anake jenengan Gus Dermana. Setane lawani lho. Iki tak kuyane ngoten, setan musuh besare kiai, mestine paling digedhingi ku aku ora kowe. Nek kowe malah setengah kanca. Padha-padha setan neror aku, mergo lawan berat, wong aku ulama. Lah nek kowe marang ngaperune. Macam adat-adat ngoten repot, ngadepi mun repot. Misalnya orang kebun terkenal kebune wali atau kebune apa, mun rawani wong keris, kanduan kusumo macam-macam. Selalu sifatnya fisik, itu mulai riyen. Nah sing berburu tekene iki Abbas sing dhisik jare Gusti pesawat ceblok niku wak pirang-pirang. Wong Bani Abbas nuntut ke atas sing kanca kula. Go dhisik iki Abbas. Nah, cara ceritane sebagian kiai kan perang niku ambek Bung Tomo 7 November. Bebate matahari kon nunggu nganti 10 November. Mergo di Abbas kok tiba urung ten. Oh, coba perang saiki. Nah, perang saiki ora ono sing di sini pesawat bakpok. Kan ngene iki Abbas sing diteken. Bareng iki Abbas sing teko tanggal 10 perang dimulai. Mergo sing diteken iso nyeblokno pesawat iki sinten?
Titik kita pok begitu bangpok. Lha nganti sakniki anak putune cerita mek kula, sakniki niku Gus tiang-tiang berburu tekene Mbak. Niku zaman Wiranto, zaman sinten badhe ditumbas sekian juga. Tak kandhani anak putune kan ngaji teng kula, ngaji kitab teng kula tak omong. Iku sing jaduk ora tekene Mbak Abbas. Iku nganggo korban jeblok. Iku ora usah teken, ambek opo ae pancen dene sing jaduk kok. Iku Nabi Musa. Petene Nabi Musa tekel kowe ora mati. Pancen sing hebat Nabi Musa. Nomor dua elo sempat nang barang-barang seneng kula iki. Larang. Ya ujung-ujungnya mergo dhuwit yo. Larang. Oh, agar larang pikirane pribadi itu. Ya ujung-ujungnya. Lah kula tenang. Saya itu terkenal marisi ali-aline bapak. Mumpet dina lho wong koleksi-koleksi barang antik. Tenang Gus. Badhe kula tumbas. Wonten pinten? 50 juta, 100 juta. Lah sampean didik tenan nggih gak? Tenan to ora? Nggih. Lah tak takon. Duwe sapa? Wonten 200 mulai ke Malaysia kok disemput cerita macam-macam. Kula ora aku duwe ora tak del. Lah kok saged bodoni barang ini kok payu kok sakmono bodoni. Nggih masalah iki ngoten, masalah-masalah nggih repot. Malah kula kapan-kapan tak niat, mau tak del tak del dino. Karuan orang musyrik, orang rusak iman. Kiwa ten dino sing cerita kula. Ini mah batu bagus ini. Nggawa hoki ya. Cara ini teori ini giok, cara teori Cina loh. Nah, ngono kan cocok. Artinya kan orang musyrik-musyrikan wong dene Cina. Nah, teng tuku iku wong muslime ra jelas, duwike ya ora jelas, wis mari musyrik. Mergo daerah musyrik gak tau iman to. Jenenge musyrik ya wis ben musyrik. Cok seneng nih berburu barang-barang apa? Wantik, Istanbul, Quran bila sing cuwili. Barang ana fotokopi cilik dicetak muatal. Kena nggo Istanbul dibaca ora tedas. Artine baca ora tedas ora prestasi. Regane larang. Semari prestasi terus akhirnya regane larang. Akhirnya agak maklah-maklah barang apa? Antik. Nanti saat ini tenggene Panjalu semua untuk pedang medicinalin. Memang dari sekitarnya kita seneng. Dari sekitarnya kita seneng. Di Turki juga ada rambutnya Kanjeng Nabi, putih-putih ke wonten. Dari sisi sejarah kita senang. Tapi terus kemudian dijual itu jadi masalah. Kemudian itu diuangkan, dinilaikan dengan apa? Uang. Kalau tidak ada warisan-warisan leluhur kasus barang-barang antik apa-apa. Tapi kemudian kok, ini kok larang, mesti pikirannya pertama kok. Payah ini soalnya. Wonten sing mun habis mboten kula kei dhuwit niki pondok kula bak. Tak apa ingat. Maksudnya jenengan dimaksudnya. Harus kan teman itu tak apa maksudnya kok repot. Jadi akhirnya dia cerita. Nak kalau kasih juga tidak ada, udah jelas kan. Maklar ya. Masalah politik kan yang ngoten ngerayu wong kon PKB. Lah ya nak wis itu terus piye? Ya nak pendukungnya katakan itu mudah itu jadi salah. Maksudnya yo iku mau soal dalil ke partai Islam wajib melok partai Islam, wong Islam kudu melok partai iki ya. Tak kok ono maksude itu kudu. Ayo ujung-ujunge iku mah. Walakin alladzina kafaru tabuna de wong sing kafir yang taruna iku gawe-gawe sapa alladzina kafaru ala wa ing atase Allah al-kadiba ing kedustaan. Asline ora ono aturan-aturan ora. Tidak jika ing dalam mengkono-mengkono wasilah ka ibadah dan sebagainya. Wa bi nisbatilah ing dalam nisbate dari ilahi marek Allah. Di sawangane iku utusane Allah padahal ora kabeh. Wa ta'alum ta'aka ngate layak diluna iku ora duweni akal kabeh. Ana dari ka istiro. Mereka ora roh nak ngono iku istiro gawe-gawe. Di ana mung satu ngake kala anu sapa ngake ing dalam dari kabeh untuk apa-apa. Ing ngono terus sedekah laut, sedekah bumi wit iki ora oleh diketok wit iki kok kabeh mau anut pancen tak iki dadi wit gedhe sawangane karena wah diketok mari lore mesti ya wit gedhe diketok wong sitok. Bar ketularan to. Omane kesel to. Jajal diketok ambek senso. Sing ngetok ora tes. Lalu begitu-begitu yang dikeramat itu gede, bukan dari orang yang ketok langsung lor. Lalu tak mau gede ketok dewe. Oh piye dikare. Dia nyatanya jadi tentoni, jadi gusur ke alat berat yo. Ya ora apa. Macam harus ketok gede ya angker lawangane dikare. Ya ora ben niku kok lagi iki apa? Disik bapaknya ada sesaji ning kono akhirnya terus dia ketak sakral
kok watu ning parang kritis wong kepengin lugu ning kono kok macam-macam yo watu ya tetep napa watu dipecah ya pecah wis kira lho nalikane dening tapno lagu marang akeh ta'ala ilama Allah ketika dilingno padha-padha nyakralo apa ta'ala marine sira kabeh ilama maring perkara anjala kang nurono sapa Allah wa ila rasul maling rasul ela kumihi tikse marang hukume Allah min tahlil lima saking ngalano perkara haram tur kang arepno sira kabeh qalu haduna ma wajadna aliyaka haduna te kecukupan kita kasina iku cukup ing kita mau te apa wae wajadna kang medhi kita aling atase ma agana pira-pira bapak-bapak kita ati kono anut rasul malah pun kelek dhisik bapak-bapak kita begini leluhur-leluhur kita begini kados wong percaya keris ngoten gara-gara mitos tentang mugandrim akhirnya sampai wong santri lah yang nyimpen apa yang keris bedul terkal. Tapi ketika mitos-mitos itu ana zaman leluhur kita mulai empugan. Nah anak keris bedul sebagai barang anti larang ya tentang betul gue pondok nang. Kalau ini gak ada persuara. Kita apa ini dulu gue. Betul tapi ya beli kono ana sing gelem tuku. Tengah melo-melo. Nak larang gue pondok nego sedekah kono. Masalah repot ngene nuruti bareng-bareng. Tapi yo antike nggih ngoten niku pangeran yen kersane sepundi. Wong sing seneng ngoten yo akeh tenan. Kon nuku larang yo kok gelem. Wah ning donya. Oh, syaratnya macam-macam. Saya kok itu kayak semua mau kayak gambar ini sih. Wah, yo sing berburu ngono yo kok akeh tenan. Minat ini sange agama syariat lan syariat. Qala ta'ala ahasibtum dzalik. Ahasbuhum dzalik. Ana to te kecukupan ahasbuhum dzalik. Ana to te kecukupane wong akeh iku dzalik. Walau kana agama senajan to ana sapa agama biro-biro bapak wong akeh layak lamun nasihat. Ora ngerti sapa ngakeh sing perkara walah kaduna lan ora padha untuk dituju sapa ngakeh. Jadi mereka dijak ning maring Allah nggih, dijak anu Quran ora gelem, mau anut lelu. Paham nggih, mangane sampean nek dadi kiai ning desa-desa. Nek ana wis gedhe, kowe kudu ainul yakin la ya guru wala ya kabeh ku pengen. Kowe aja anut tradisi leluhur sing ning kono digawe setah. Lah soal wana tak ketok mari konflik masyarakat, ya kowe nek ngono ngindari konflik aja krana wis iku. Gusti kula ora seneng konflik be masyarakat mergo jenengan ngutus konflik be masyarakat boten sah. Saya Fatimah rahmatin minallahi intanawa. Jadi bahwa saya ada berhadapan dengan masyarakat mergo perintah Allah kon nyabari masyarakat. Tapi ora krana kowe wedi wis iku bertuah. Nek kowe wedi krana wis iku bertuah berarti kowe ya melok sirik koyo masyarakat. Paham ya? Jadi ini masalah-masalah yang di desa sering ya. Mungkin nggih kula daerah ulama itu sewonten. Kula di kuwanca zaman SD. Ini Asmuni, tukang tombok togel padahal mantan kan. Terkenal itu nak diceblokno niku. Sing digo nglinting rokok nang ana. Pokoke digo nglinting rokok nang. Paper nomor apa? Iku metu nomere. Lah dene wong iki ana cita-cita santri di dua kok gak metu-metu. Medhul diupek. Medhul sumure dia, ora ngajar bodho niku. Tapi ana hikmah ya, akhire wong sing nyakral sumur iku ya ilang. Asnawi medhul ora apa-apa diupek. Mereka ada mitos ngotot-ngotot itu repot, gede di jalan itu togel, nomor macam-macam. Jadi kita harus punya keberanian melawan. Kalau ini diwani, orang gede. Ketok itu kayu. Mereka nak ngotot ngotot nak kiai ini, tapi gini kadang masyarakat tidak dengan rapo fokus dengannya atas. Wah, rep. Pulau itu desa, enggak. Pulau itu dua desa binaan, tenggur gunung. Tiang itu tidak percaya ngotot itu. Tapi pulau dasar keramat, pulau itu senang deh pulau. Dia ngasih deh pulau. Waktu ngajeni dia ramah ngaji dulu semua. Tapi ketika fatwa kula terkaitannya itu tetap mesti wah nak niku mikir kula. Fatwa niku tetap mikir kula. Ora ane tenan. Mergo di sini mau sing dolan tok anake loro, wetenge loro macam-macam. Ya nang enten mawon kapan-kapan ngetok ibu kula. Anjenengan kok ora apa-apa kula repot kan. Jaga kula perkara dongane akeh. Ora. Tapi dia harus dilatih. Masyarakat harus dilatih. Kalau terang sithik-sithik. Wes iku ya tau cilik, ya tau gedhe. Kulo biyen pangen ate rubah, nate nek angin banter ya do godhong ceblok. Ya ora aduk tak ngono. Pangen tau sempat, nate Gus. Wah, berarti ora tau lindungi awake dhewe kena angin kok sempat. Jadi sadar. Jadi artinya Mas Kiai itu juga harus mau proses.
terang wit iku piye ceritane ngeten-ngeten ramat ngene. Ya takok, "Pangi tau sempal ta ora nggih nate?" Ya wis atau sempal berarti ora ada. Ora ada. Wong nindungi awake dhewe ora iso. Tapi harus dilawan. Kemusyrikan begitu itu harus dilawan karena tidak boleh ya. Mulane ketika ulama-ulama ciri utama kesesatan mergo anut leluhur. Jadi kadang sesat itu perkara anut hasbuna ma wajadna alaihi napa. Walau kana senajan ana sapa abau bapak-bapak wong akeh ulai alamuna ora ngerti sapa ngakeh sakjane perkara walas tapi lan ora untuk petunjuk sapa ngakeh ilal hakim marek. Wali tiba mudi tiba ngingkari krono. Lalu tidak ada nabi. Oh mantap, dia matanya. Tak, kapotnya matanya ini.